Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh pacare utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint. Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke karo Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rong ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa e? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana rasa ngucatut. Nah. Hartoku kok nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik.